lungguh ya. Ya. Rumayut Raja Mala Pura Rupa Mangsa Skadi Pangsa pal keprapal selo kapal satu lumayu mangungsi kaget takut kang jogo Arja manik sejatining alam kang tinuding ing jagat. Hadiku Yayi Raja Mala. Wut ladalah. Ana dawuhmu apa Kakang? Kakang Kincaka Rupa amiji adimu lanang haku Raja Mala. Yayi Raja Mala piye? Dina sakmengko kowe sing tak deng-deng kaya kendhang paribasane. Kakangmu aku Raden Kincaka Rupa ya patih Kincaka Rupa. Ora marem yen mung dadi patih, ora marem yen mung dadi warangka mapan ana ing negara Wirata. Raja Mala, kakangmu patih Kincaka Rupa kepengin dadi ratu, dadi wong nomor siji. Tegese dadi Nalendra mapan ana ing negara Wirata. Mangmula, embuh piye caraku? Embuh piye reka dayane kakangmu patih Kincaka Rupa anggonku bakal ngreka daya ambudidaya nglengserake kawibawane Kakang Prabu Matsopati kang dina sakmengko dadi ratu mapan ana ing praja negara Wirata. Ya Kakang, ya ngestokke dawuh. Janjane tontonan adon-adon jago manungsa iki mung kanggo srana ngrebut kawibawane Kakang Prabu Matsopati. Mula sajroning adon-adon jago manungsa kang mapan ana blabar kawajangan cenencang alun-alun negara Wirata, kowe kudu menang Raja Mala. Ya, aja kuwatir Kakang. Lah Diyanto adimu iki mung manungsa lumrah, nanging aku kena ing lara datan kena ing pati. Karepmu piye lire piye Raja Mala? Iki mengko sak mangsa-mangsa aku mati aku cemplungno ana sendang penguripan ingkang ingaranan Sendang Watari. Ora wurunga iki mengko aku bakale urip maneh nadyanto matiku sedina ping 17 paribasane nanging yen to aku mbok cemplungke ana sendang penguripan ingkang ingaranan Sendang Watari, aku bakal urip, bakal tuwuh maneh apa sing dadi kasekten kang sarta karo sane Raja Mala Kakang. Ya. Bakal tak estoke apa sing dadi kandhane Raja Mala. Mula Yayi Patih Rupa Kinca piye Kakang? Kakang Kincaka Rupa. Kirapke wadya bala prajurit kepatihan kon ngawat-ngawati lumadining adon-adon jago manungsa kang mapan ana ing blabar kawat janget cirencang al. Ayo
Awas, awas, ayah, Rekata Dyan Bratasena Kampuh Lembang Bintulu Adi Sawira ngamula dumong kedhek wok simbar Jaja yen ngandika gumalegar kaya guntur kadang panenggak Pandhawa kaya lindhu yen lumaris. Hei Seta Buminjaya. Nun inggih
Wonten dawuh paman, Paman Patih Kincaka Rupa amiji kula pun seta Buminjaya. Apa pancen bener jago wakil saka negara Wirata sing mapan ana mburimu kuwi? Lho nggih, lakar kados mekaten Kanjeng Paman. Sapa jenenge seta? Naminipun pun Jagal Abilawa. Jagal Abilawa. Lho nggih, lakar kasinggihan Paman. Kira-kira piye seta? Sumangga. Nderek kersanipun Paman Patih Kincaka Rupa. Rajamala. Piye Kakang? Kakang Kincaka Rupa ana dawuhmu apa? Kuwi musuhmu sing mapan ana mburi. Jenenge Jagal Bilawa, wonge gagah, wonge gedhe dhuwur. Aku ora wedi, Kakang. Tak kemah-kemahe balunge. Aja ta mung Jagal Abilawa dewa mudhun nggawa gaman bledhek, Rajamala ora bakal gigrek wuluku slombo. Dasare adimu Rajamala iki duweni kasekten kang linuwih, sekti mandraguna prawiring ayuda pilih tanding sajroning jurit, tinatah mendhat jinara menter pinaku bendal binedil jundil. Jagal Bilawa musuh lawan Rajamala. Ora-orane kaya timun mungsuh duren, timune Jagal Bilawa durene Rajamala. Timun keceblokan duren kelakon meclothot uteke Jagal Bilawa. Rasah sumbar kowe. Kowe Rajamala musuh Jagal Bilawa ibarate kaya tomat musuh watu. Tomate Rajamala, watune Jagal Bilawa, tomat keceblokan watu meclothot sing dadi utekmu. Edan iblis. Sabar sik. Gajiengan kowe. Manas-manasi kowe aja mancing-mancing Jagal Bilawa. Ora. Dina sak mengko mara gage. Gatekno seta. Tontonan adon-adon jago manungsa iki kiblat 45 pancer wis padha nyekseni kaya ngapa to gayenge kaya ngapa to regenge kaya ngapa to ramene pamflet wis dipasang. Ngono iki. Banjirilah. Nggih. Wujude adon-adon jago. Menungsa kang mapan ana ing blabar kawat janget sinencang. Alun-alun negara Wirata. Nggih nggih. Mula iki yen ora ditotoi kurang gayeng totoanipun menapa? 100 yuta wantun. 100 miliar wantun. 100 triliun wantun. Dipolke pisan bur manuk. Bur manuk menika maknanipun kados pundi tegesipun? Bur manuk kuwi nalikane jagone wong Wirata sapa jenenge mau? Jagal Abilawa. Lah, Jagal Abilawa yen to Jagal Abilawa iki mengko mati ana ing blabar kawajang cenencang bapakmu Matsapati kudu lunga ngadeg tanpa nggawa bondo apa wae saka negara Wirata. Nanging koso baline yen to jagoku si Rajamala kang jengkelang pandane Rajamala sing mati ora mung bumi kepatian kuluku tak udhoke kanggo Prabu Matsapati. Piye Bilawa? Iki totoane negara, kira-kira kowe wani apa ora? Iki totoane negara, kira-kira kowe wani apa ora Jagal Bilawa? Wani ya. Kowe wani. Piye? Aja plentas-plentus to. Nggih. Wani tenan, wani. Tak giyeteke ndase Rajamala. Bajingan. Sabar. Sabar. Mancing emosi wit mau. Kowe aja mancing sik. Aku ngromong kono dhewe sing emosi kok. Wantun. Ya. Yen wis jagomu diunggahne panggung dina iki uga. Sakniki diunggahne panggung. Ya, sesuk wayahe leren. Nggih. Tindake saiki uga lho nggih ngestaken dawuh Paman Kincaka Rupa. Sigra sanjut mregut ngembat watang rabasa mungsuh tanggap cocok antaran bahu sayeni tengoleno pateng lampus
sirna madyaning pawugon ong Jaluk amit. Yo, sing hati-hati. Lanang juritmu. Yo. Piye, Mbah? Kira-kira jagoku menang apa ora? Menang kemawon. Kula dukune Rajamala kok. Iya. Kula dukune sing bagian ngebong dupa. Iya, iya. Kira-kira menang apa ora? Menang kemawon. Waton wonten syarat sarananipun. Syarate ben Rajamala menang. Sakniki Rajamala nek gelut kalih Bilawa, Rajamala ken ngadhep ngidul. Penyebabe kon madhep ngidul, Nagadina sakniki teng kidul. Oh iya. Malah nembe jagongan kalih Nagasari barang. Oh iya. Iya, iya. Kira-kira menang apa ora? Menang pun yakin kalih kula mawon. Hitungane pokok hitungan 6. Hitungan 6 ki piye? Hitungan 6 nggih. 1 Rajamala menang. 2 Rajamala kalah. 3 Rajamala menang. 4 Rajamala kalah. 5 Rajamala menang. 6 Rajamala menang. Menang. Akeh menange. Ya. Kowe njaluk sangu pira? Pun to kaya karo sapa ae. Pun manut, pun langganan. Kula pun dukun langganan. Lurah-lurah arep macung kok dukune kula. Mesti menange akeh jelepute. Yo, nggo sangu tukon rokok. Napa to niki? Wis to iki ditampani pun mboten usah repot-repot. Gelem apa ora? Lah pinten to niki? Lah tak tekok pinten barang iki. Wis tak ngombe iki Rajamala. Nggih, ngatos-ngatos. Menang karepmu bongko ya karepmu. Penting entuk dhuwit. Nek nggo ngondol ning guyangan. Ayo. Ndi, Bilawa. Wiwit sore gare wong emosi. Munggah panggung le. Munggah panggung blabar kawat janget cinencang. Aku ora bakal wedi karo diapurmu. Kowe arep nganggo dukun. Aku ora wedi. $250 ya mboten saged. Sakniki napa-napa mundhak barang rakulaan lho. Ya 250 ya. Nggih pun monggo. Ah ngono lho, engko tak nggo langganan ngono 250 barang rakulaan. Ridho mawur mangawawur wurahan pangarane ngajurit gong maguru kongso tata kaya butula war pangri ing turangga hesti mimang dwaja kang kekiter ora kata ingkang dwaja lelayu sabit akal pilo mara diaki mumpung sego durung dadi bubur
kowe njaluk ngapura karo aku Raja Mala, kowe tanding karo aku padha karo soroh nyawa. Jalaran Raja Mala wong digdaya, wong prawira jayeng palagan. Eman-eman kowe isih nom, eman-eman kowe isih muda tumaruna, isih dawa cangkahmu. Kowe nanding aku ora gondro sepira. Mumpung isih kena dipitung kanthi bener becik, kowe ngaku kalah musuh Raja Mala, gek kowe mulya tak sangoni pira butuhmu. Mula rasa ndatak kesuwen kowe bali merga ana paripasan dangkemu meneng sik. Ana blabar kawajanget cirencang, dudu papane wong nyang-nyangan, anane wani apa ora, urip apa mati. Mula kang saka iku jagal abilawa ora bakal gigrik ulune slombo mungsuh tanding lawan didapuramu. Yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu cacing wae didak molet apa meneh jalma manungsa edan-edanan. Opat kabeh kaya buntute ora tapangin kekejero kaya manuk branjangan. Ngemping lorong genjah pati merangi tatal grajiawu. Aku lak geget siung pengapit pialiaran kowe. Gianjur pecah dasmu kowe. Selamat malam. Edan-edanan kowe. Yo. Yot ah. Wait, oh, pas. Wait, no, wait, ah. Lo. Hey, wah, up, wah, ambruk, hop, wah, ye, junjung, hey, ya, no, way.
Ayo, ada kok. Oh, sik. Ya, buat. Buat. As. Lo. Wah. Woi. Wah, ya. Buat. Buat. Woi. Woi. Ya. Wah. Ah. Wah. Woi. Yeay. Ah. Yeay. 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 Ah. Loh. Drebabah depane lemah. Arek sang Raden Rajamala. Aku tah ludira wonten ing Drambah. Prayekna kang ngraka Raden Patih Kincakarupha. Griya mrintah mring saking Wadyabala kepatihan sigra kadabyang-dabyang. Wandane Sang Raden Rajamala tumuli kacemplungake sendang penguripan sendang Padari. Urip maneh Dyan Rajamala kaya ungu saking nendra. Yo. Angkat, yo. Jujur. Yo. Hei, dihitungi. 1, 2, 3. Ayo pupuk goto ilang nyawamu Bilawa. Ah.
yo, kotong meneh, yo. Yo, ayo, gotong, junjung. Ayo, yo. Yo, hitungi 1, 2, 3. Prataruna hangudya Samaskara mongko saged dumati maksudi engkaro kakangge gunane pisane sepodo rakeana ana apa Kyai Semar Badranaya metuki marang panjenenganing Sun Kedi Wrehatnala. Ndara Kedi Wrehatnala, sampeyan tek ora tanggap ing swasana? Adon-adon jago menungsa nika sing maju Kakang sampeyan Jagal Abilawa. Kakang sampeyan Jagal Abilawa maju mungsuh tanding lawan si Rajamala. Rajamala mati angger dicemplungke sendang watari sendang penguripan urip maneh. Rajamala mati dicemplungke sendang penguripan urip maneh. Niku sampun marambah makaping-kaping. Niki nek mboten wonten sampeyan sing nulungi ora bakal rampung sing dadi perkarane, Den. Apa entuk tulung tinulung Kyai? Nek mboten tulung tinulung niki mengke mboten badhe rampung. Jernyatane Rajamala sampun mati mawon nggih wonten sing nulungi kok. Wadyabala kepatihan iku nggih nulungi dicemplungne ana sendang penguripan. Mila panjenengan ora ana eleke, ora ana salahe, ora ana lupute yen melu uyung-uyung anyeng kuyung kagem unggule Kakang sampeyan Jagal Abilawa. Mangkono Kyai. Nggih. Lah banjur carane Kedi Wrehatnala anggone bebantu marang Kakang Jagal Abilawa nganggo cara sing kepiye, nganggo srana sing kepiye. Ngaten nggih, Gus. Sampeyan dhisik tau duweni pusaka peparing saking Bathara Brahma utawi Bathara Brahma sing jenenge Panah Kyai Brahma Warastra. Panah Kyai Brahma Warastra. Nggih, niku gunane nggih sakniki. Panah Kyai Brahma Warastra sampeyan lepasne sampeyan ener wonten ing sendang penguripan sendang watari. Ing mriku mangke sendang watari sendang penguripan bakale aber. Sak sampunipun paduka panah wujudipun Panah Kyai Brahma Warastra ponang sendang watari niku mangke nek Rajamala dicemplungke dhateng mriku
Raja Mala mboten badhe urip malih ning malah badhe mati kobong dadi awu Den. Iya. Mundur Ki. Enggal tak tindake perkara iki Kedhi Wrehatnala kang bakal jumangkah kang sarta kumerembiyah Kyai Semar. Kowe Bilawa. Nalarmu entek kowe Jagala Bilawa, kowe bingung kowe. Arep nandingi Raja Mala. Aku angger kok pateni Raja Mala iso urip meneh. Aku angger kok pateni Raja Mala iso urip meneh. Ayo. Ngejak pirang dina ladeni. Lakon dadi ndok iki kowe musuh Raja Mala, cangkem elek. Wah! Ayo, ate kone. Pauta kaya mangkono. Noyah nayuh Baskara titi mangsa kala. Budidayane manungsa tan kuwawa bedah garise ingkang kawasa. Ari Sang Raja Mala wis tumeka wahyaning mangsa kala pinesti janji tan kena den oncati. Sendang watari ingkang sampun cinemplungan Kyai Brahma Warastra mubal babal dadi geni. Ucap kunarpaning Dyan Raja Mala ingkang den cemplungake sendang watari kobong lebur dadi glepung. Ayo, ayo, ayo. Yo, gotong-gotongnya jujung ah. Yo. Obong. Yo. Mati aku. Anasyo.
jagat Dewa Bathara ya jagat Pramuditawa adikku Yayi Raja Mala adikku sing mbake tak tresnani lah kok kowe malah gugur lebur ana madyaning sendang watari Jagala Bilawa jagone mati botohe belani mampir
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nduk, anakku sing setinik limbu, ana dawuhmu apa, Mak? Nganggo leren ya, Nok? Nggih. Ora ana tembung kang luwih indah kang kudu diucapake. Iya. Kejaba mung rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, Hyang Widiwasa. Ngono ya, Mak. Kang bengi iki semalimbarake keberkahan, kang sarta kenikmatan, becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Mokal tanpa nikmating pangeran, aku kang sarta kowe anakku limbuk sak rombongan. Ya. Bengi iki bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki no. Oh ngono ya, Mak. Iya, ngestokake dawuh. Bengi iki adicarane apa, Mak? Piye? Bengi iki adicarane apa? Bengi iki adicarane ya kuwi agenda rutin tiap tahun kok, Nduk. Oh, agenda rutin tiap tahun. Ya kuwi adicarane tidak lain dan tidak bukan ya kuwi nyadran utawa sedekah bumi utawa bersih dusun. Ngono. Bersih dusun. Sing gelar ya kuwi pepunden-pepunden kula, para warga gong masyarakat ingkang lenggah mapan wonten ing dusun Kaliula. Oh iya, dusun Kaliula. Dusun Kaliula, Desa Peserut, Kecamatan Sukamara, Kadipaten Nganjuk. Oh ngono. Iki dadi ucapan dan ungkapan syukure para warga masyarakat marang Gusti kang murbeng dumadi, kang den adani kang digelar dening para warga masyarakat kukuban ana ing dusun Kaliula ya, Mak. Pancen bener kaya mangkono. Nggih. Mula awake dhewe wis sak trepe, wis sak pantese. Ora ana tembung kang luwih indah kang kudu diucapake kejaba mung ngaturake panuwun ya, Mak. Pancen bener kaya mangkono, Nduk. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan, terima kasih yang sangat banyak. Iya. Kagem seluruh para warga masyarakat ingkang lenggah mapan wonten ing dusun Kaliula. Iya. Wabil khusus, iya. Bapak Kasun no. Oh ngono. Bapak Ahmad Zaini pepundenku. Iya. Lan ngaturake panuwun ingkang tanpa upama untuk sedaya panitia. Sing wis bot repot kanggo suksese pagelaran bengi iki. Kang dipandhegani. Dening ketua panitia ya kuwi Bapak Ahmad Zaini dhewe. Ngono. Uga ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan untuk seluruh para warga masyarakat kang lenggah ana ing dusun Kaliula. Kang wis paring kapercayan kapitayan marang awake dhewe sak kanca, awake dhewe sak rombongan Sanggar Seni Astabrata dene taun iki awake dhewe nampa kapercayan meneh ketiban sampur kinen paring lipur supaya gelar kelir gantung gong mengeti adicara bersih dusun Kaliula ya, Mak. Nok, pancen kaya mangkono. Nggih. Pancen iki wis dadi agenda rutin tiap tahun. Bersih dusun iki. Pancene bersih dusun kuwi tradisi tinggalane para pepunden-pepundene awake dhewe kang lenggah ana ing Nuswantara kang wajib diuri-uri. Kang wajib diurip-urip. Iya. Diuri-uri kang sarta diurip-urip awake dhewe selaku menjadi generasi penerus. Bersih dusun, nyadran, sedekah bumi dan lain sebagainya. Kuwi asli budayane wong Nuswantara. Oh ngono. Negara manca ora ana, mula ana tetembungan budaya kuwi jati dirine bangsa. Oh ngono, Mak. Budaya kuwi jati dirine bangsa. Yen bangsane wis ora gelem nguri-nguri karo seni tradisi, nguri-nguri kelawan tinggalane para pepunden-pepunden contone kaya bersih dusun, nyadranan, sedekah bumi, maknane bangsa kuwi wis kelangan jati diri. Oh ngono ya, Mak. Lah janjane kaya bersih dusun kaya ngene iki apa nilai-nilai positif sing iso diambil dalam adicara nyadranan utawa bersih dusun. Tak rangkum ada 3 nilai positif kang ana jerone adicara bersih dusun kok
Nduk ngono. Apa wae? Siji ya kuwi nilai syukuran. Oh syukuran. Angka loro ya kuwi sedekawan. Dene kang pungkasan nilai positif angka 3 ya kuwi seduluran. Oh ngono. Nilai positif angka 1 mau syukuran. Oh ngono. Syukure warga masyarakat, wabil khusus masyarakat dusun Kaliula mring purbaning Gusti ingkang murbeng dumadi awit kabeh sing dadi nikmate. Hasil panen dan lain sebagainya. Kuwi wajib disyukuri, ora mung hasil panen. Ning nikmat kesehatan sing cocok menungso kuwi lali kanggo nyukuri. Oh ngono. Meripat isih kena nggo nyawang, irung isih kena nggo ambekan, sikil iso kanggo jumangkah. Lambe isih kena kanggo ngucap. Kuwi kabeh nikmate pangeran kang kowe karo aku wajib untuk mensyukuri. Oh ngono. Dalile la ing sakartum la azidanakum wa la ing kafartum inna adzabila syadid. Maknane sok sapa sing seneng ngegungake rasa syukur marang purbane Gusti kang murbeng dumadi sayekti bakal ditambah apa sing dadi nikmate. Oh ngono. Kosok baline sok sapa menungso sing kufur kuwi ora gelem nyukuri. Kufur nyingkur, ora gelem nyukuri nikmat peparinge saka pangeran bakal nampa ya kuwi siksa utawa pidana sing gegirisi no. Oh ngono ya Mak. Kuwi dawuh Gusti ingkang cinatet ana ing kitab suci. Wah iya ya Mak. Kuwi nilai positif sing terkandung dalam adicara bersih dusun utawa nyadran sing angka 1. Terus angka 2 sedekawan. Sedekah kuwi ora kudu dhuwit no, ora kudu dhuwit. Nyenengke atine wong liya kuwi wis kelebu sedekah. Oh ngono ya Mak. Kuwi wis dicatet. Sedekah. Dene kang pungkasan nilai positif yang terkandung dari adicara bersih dusun utawa nyadran ya kuwi seduluran. Oh ngono. Seduluran ngraketke tali silaturahmi, jembarke tali paseduluran. Kaya adicara bersih dusun ngene iki sing ora tau kumpul karo tanggane malih dadi kumpul karo tanggane. Oh ngono ya Mak. Apa meneh adicara bersih dusun kang kagelar warga masyarakat dusun Kaliula? Iya. Iki ngepasi wulan Agustus sasi kemerdekaan. Iya ya Mak. Dadi para warga masyarakat dusun Kaliula, anggone jembarke tali silaturahmi, tali paseduluran, manunggalke cipta rasa budi kelawan karsane. Oh ngono. Adicara bersih dusun nilai positif terakhir mau seduluran. Oh seduluran ya Mak. Mula bersih dusun karo adicara Agustusan kuwi adicarane jane temane padha. Oh ngono. Ya kuwi ngelingke kanggo para warga masyarakat supaya mentingake guyub rukun gotong royong. Oh ngono ya Mak. Tunggal agama aja nganti gendra, tunggal panemu aja nganti padu. Beda agama ora gendra, beda panemu ora padu, beda pendapat aja nganti pegat. Oh ngono, pegat sedulurane aja nganti ya Mak, aja nganti. Kudu tetep manunggal ing atase awake dhewe menjunjung sila-sila Pancasila, wabil khusus sila ketiga ya kuwi persatuan dan kesatuan. Oh ngono ya Mak. Iya ngestokake dawuh. Alhamdulillah wa syukurillah bombong kawaran bunga. Awake dhewe sak kanca saka Sanggar Seni Astabrata sowan ana ing dusun Kaliula yen ora kleru rambah kaping pindho iki no. Oh ngono. Kedua kalinya awake dhewe sowan sak rombongan ana ing dusun Kaliula. Tegese awake dhewe sak kanca warga masyarakat dusun Kaliula ora pedhot anggone seduluran, ora pedhot anggone nyambung tali silaturahmi. Alhamdulillah kebak barokah. Iya Mak, iya ngestokke dawuh. Sing baku njurung pandonga ya Nduk, njurung pandonga. Sing baku njurung pandonga kanggo seluruh warga masyarakat dusun Kaliula. Oh ngono. Dongane biyung, dongaku banyu mili. Ya. Muga-muga sak rampunge seluruh rangkaian adicara bersih dusun kang kagelar dening para warga gong kang lenggah mapan ana ing dusun Kaliula,
Dusun Kaliula dadi dusun sing baldatun thayyibatun warapun ghafur, gemah ripah lo jinawi karta tata ora harja, murah sandang kelawan pangan, cina ketok ing kamulyan tinebihna saka bencana alam. Amin amin Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tulung marang aku, ora ana kaya liraku kejaba saking omong-omong aku. Sedulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanku rintat lan dalu pangrikan waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Sedulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanku